sewu. Sampeyan le ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan le ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marahi emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep beda atine Bagong, ayo ora masalah. Ada. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut dan kula nggih ngingu tinggi ya. Ngawur bae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki niat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Nek napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute jojo sang. Terus yang dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kok. Ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken Radi Pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Batur jagat Pangestungkara. Lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono. Iya Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nun amit pasang kaliman tabek tinebena ing iladune dumawaing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten, Bagong medal sonten. Mongko kula seneng nek kula dal kenjing. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Kok malang kerik lali e. Nggih. Kowe nganggo busana kejawen komplit. Syukur-syukur Bagong yen to isa yasa. Nyilih. Oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesake sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kok sik kuwi sirah kok gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit nang mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun sinuwun Prabu Darma Wangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk.
iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku tampanana kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasak nggih kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan pugelo anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana nun nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bukti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan panipaitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca wah sapa iki Gus sinuwun Ndara Werkudara ndeng lali aku Bagong Padhararja sapraptamu ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konja nggih Den yo Bagong pangestu tampanana nun nggih yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku oh nggih mesti padha karo aku ukuran sirahmu oh nggih sampean gedhe dhuwur kaya ngaten sirahe mesti gedhe bangane gulune prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Ndara Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya Bagong nggih Bagong Padhararja nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk iya pangestuku tampanana iya pangestuku tampanana Bagong nun nggih prayogakna nun nggih sanget anggen kawitadosaken jimat paripe Mas Bagong wilujeng oh Marsih nggih selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta tasih syukur nomormu ganti kok mboten kok tawa ora tau mlebu wal pripun kuwi lho sing nang nggon HP lho WA kuwi nek diwaca wa ora tau masuk gantos kartu yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku nggih dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus ketok langkung ganteng semorot cahyanipun nggih cangkeme kekamban cipal munake panang kok cangkeme kekamban prayogaken Mas Bagong iki aku lagi penting ora usah sambung rembug kowe karo aku ki mung ngabdi nggih engko ndadukani sinuwun Prabu Darmakusuma nggih mangke mampir suwung pa nggih engko tak perloke dela-dela ya nggih Panakawan Bagong nun ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sataken disotke karo sapa dikongkoni lho diutus kula niku diutus kalih Bapak Semar saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti kantun Ndara Puntadewa iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti matur sembah nuwun angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa iya Bagong tak tampa tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh mekaten semanten niku ugi semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun
Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa kudu diaturke komplit lah iki kok entek-entekke wektu nek aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae oh nggih lah iki mekaten sinuwun mugi ndadosna ing kawuningan iya Bagong eneng apa kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arek bapak monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niki sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong sak banjure piye ana apa Pak ora ana apa-apa lho niki ngenirokke omongane bapak oh lara ngerti kok yo wis parah iki ngoten ana apa Pak ngoten ampun semaur ora ngoten niku legek-legek gek sadurita mel Bagong kowe anakku sing ora tau tak kongkon dina iki tak kongkon teng pundi Pak kula matur ngoten tuh bapak paring pangandikan sowana pepundhenmu Pandhawa oh nggih merga dina iki aku duwe niat aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana bangun Pura Kencana nggih tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah ampun salah tampa kula niku waune ya ngertine wah bapak arep bangun omah bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana pura wis ngarani papan Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Lho. Jebolane ya ki apa? Jebolna. Niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik sing becik adoh saka regejegan adoh saka suker sakit ora ana padha regejegan ora ana padha plirik-plirikan ora ana wong sing padha sikut-sikutan papan kuwi kanggo papan katentreman papan kerukunan lan papan pesrawungan ngaten dadi kabeh mau mung sanepa mekaten nggih iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa pendangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak ayo kepeksa kula matur lan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu.
bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Maragage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong, nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Hah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusunan nggih. Parang cangkeme kejembarene. Nek arep muni niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut hergene menika mboten, nanging pusaka Ngamarta ketiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah, lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung motho. Payung tunggul naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jamil. Apa ta? Pustaka Jamus kelima sada. Saking bungah kula kaya karo wong lalen niku Pustaka Jamus kelima sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Labuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel. Mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu, sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar, ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nerima, wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pengendanipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara.
menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa Bagong wektu dina iki penging dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta 3 tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada mara boyongan marang karang kadempel jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura kencana menika engko sepisan kula mboten badhe angias kula mboten badhe ngembe tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar namung sedaya ing badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka tetiga menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika wah gingsir inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kyai Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka tetiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa kula nuwun sewu lho kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Kyai Prabu nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna Bagong piye barang sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak lho ora penak perkara apa ora kepenak piye peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu paring palilah kula mboyong pusaka 3 tumbak para welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada nuwun sewu lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3 nuwun sewu sampeyan lek ngitung saka ngendi hah sampeyan lek metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan Bagong aja ngono sabar sabar apa kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama niat kula sing apik-apik ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marahi emosi ya nuwun sewu ganti kula arep nganggo sandangan Jawa ngene iki nek gentho ora gentho sisan sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki nek pancen arep beda atine Bagong ayo ora masalah ada non sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan ora apa-apa Bagong non nggih ora sah malang kerik ora sah malang kerik lha pripun wulumu kelek rungkut dan kula nggih ngingu tinggi ngawur bae pripun kula tak takon apa Semar ki niat elek nek Semar niku nggadah niat sing elek niat sing ora prayoga bingek biyen
Biyen-biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa do rukun. Ora mung dangdute do jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon. Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kowe. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artuminda elek karo Sinun Prabu Darmakusuma lan sapandawane niku ategesan ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Ana tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelelek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelelek. Ngelelek wae. Kok ngono ora ngelelek. Kowe ngunekke Semar pengen kenggonan derajat pangkat kok ora ngelelek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayem wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten. Ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sane karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun teras. Liyanane mung adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Mau wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba ngoten. Ya ampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mungkin dak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Wonten mawon. Kula men ngendika pripun-pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kowe Prabu menika sembahan kula. Nek kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan karo weteh kaya bedhe sewu napa pategalan.
nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen bar nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Muni yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut. Saidan. Ndara Werkudara ampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Opo gade. Tairone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Ora wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo ning ayo tatutke ora bakal wedi karo kowe. Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi andados ning kawuningan. Menapa Koko Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Ana apa Sedewa? Sajak wigati kaelokan sing endi? Dene kowe matur ngersaning barep kakangku. Iya, Kamas. Nuwun sewu. Kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik. Saparipurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta. Inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miang jimat lima sada. Nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya. Mila panggraitanipun lan prabeda kados dene titah swantah. Mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka. Nalika semanten kumleyang piyambak tot wuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu. Pun Kakang kudu piye tak derake cedhak nyengkar kadempel. Mastuti apa kang dadi kersaning Lurah Semar Badranaya? Nggih, Rai. Ingkang rayi pun Ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuhi supaya Maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon ki Budidaya kula ngestaken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang kadempel ya ayo tak dhereke barep kakangku
Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibuk jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton kawula ana ngestaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa ingkang ngawe marang sira kabeh lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa ngerti nggih nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta nanging babak anglayoni jujul lan usuli durung nganti paripurna nggon punapa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma sawane Panakawan Bagong nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe mongko Werkudara Janaka nekla Dewa kabeh padha sarujuk ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk kalawan kekarepaning Semar ing atase Semar kuwi derajate Panakawan Semar kuwi mung batur saumpamane lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa mekaten po iya mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena ana dawuh apa Pakde aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji ya kuwi Setyaki aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong nggih ngestaken dawuh lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor cala lintang mangkata dina iki yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati nanging yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba lan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit po beri ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja Bagong petukno terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae karo sing didhawuhi Kresna kakangku nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja ning pancen belani karo Setyaki kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong siap ngono nggih cah bagus nek ngono penggali bapak padha karo atiku aku didhawuhi si Ndrawati janjane ya ora cocok ora mathuk mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik wangune ana rasa sing ora prayoga ana penggaling si Ndrawati wedi yen to lenggahing si Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar perkara kuwi aku ora ngerti sing baku aja nganti Bagong kaningaya wah aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong tau tate digulawentah karo Bagong siap Pak mangkat dina iki ya senika ngesake dawuh cek sabar Om ora sapenake dhewe nek kula jane ora arep wani karo sampeyan ha sampeyan iku juragan kula ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndrawati monggo Sinuwun Ndrawati wis gawe wirange Bagong srana nyenyamah asmane Bapak Semar ya bener sampeyan iku Senopati Ndrawati ning sampeyan kudune iso metong iso mikir sing mang belani niku bener apa salah nek bener mang belani nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute ala weh saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mangajar terus entuk-entukane apa malah saya geger kahanane Bagong cilik loro gedhe tekaning pati patine Bagong ning negara Ngamarta bapak preso bapak krungu saya nesu bapak sing mateni Bagong sapa Setyaki bapak terus cancut tali wanda goleki teng Garba Ruji ketemu sampean arep sampean digdaya wani para bapak hah piye iki kok ora dadi iki piye wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak pripun monggo ora masalah aku arep tonyo-tonyonan aku arep antem-antemen ora masalah aku arep ajar-ajaran aku ora apa-apa wis lara kula lakonane mati nek perlu kula wujuti ning siji lho Bagong ora marahi Bagong ora tumindak sing elek Bagong mung belani karo Bapak Semar
merga Sinuwun Darawati menyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati seudon karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wasemana sampeyan Darawati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek ming tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujudane ora masalah. Gon aku ajur. Yakin sumpah. Wis iki nek aku ora mulih nang Karang Kajompel iso dadi banteng tenan nek kaya isih ngoyak ya sensaki ya. Mongkene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi wuh. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Wae, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyan dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rono ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo nang dalan yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Darawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik kok. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwoto Kakang Turjo Mak Setyaki kewangi Siwa Darawati. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badhe sik ana Bagong gawe almarhum. Ngoten. Ora. Tenane? Ora. Terus kon ngapae? Anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentolo. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon apa? Peduke Pak Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi njlomplonge aku modar. Kowe kok bengok-bengok ngapa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek menar ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten? Iya. Apa? Pusaka? Ora. Daya kasekten apa? Tinatah mendajina menten? Ora. Ning aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi?
metu sarana sukma. Oh, metu cangkem ora. Niki ora. Napa niki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar ora. Aku iso dadi cilik. Iso manje ning awakmu. Nan? Iya, tenang. Wis, wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manje ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amuk Suramarata Jayamrata. Enteni kono Setyaki. Wis, wis yo. Ngampet ambegan. Aku tak manjin ke awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane, wis. Sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula kowe ngopo-ngopo iso. Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrupno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya ming sementen iki arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa manah ini. Ming megothok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya piyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, jual. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, gleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Nek mengarep memburi. Mengarep ono memburi kena. Wus. Wah, oh ya ming peteng kok. Ra ana apa-apa bumi iki ming lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata tenan iki ampun tenan iki. Lho aduh. Wah, asem ki kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak slondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen ora apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata Jayamrata ayo Wresni Wira.
Setyaki Bima Kunting sini kowe mungsuh Bagong kewirangan dina iki kowe manguwuh-wuh karo Setyaki mau aku kalah karo kowe saiki kowe wis ngara menang karo aku ayo ngantemo Bagong ngantemo nek perlu gada wesi kuning gada wesi biru tak keprokno sirahe Bagong nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andane apa mentas meguru anyar arep meguru karo ora apa ngabari kowe ha mencorong tejamu sajae wani tenan karo Senjaki kowe nek tak kena tak pringgake becik mundur mumpung durung kowe modar dening Bagong apa kira-kira kowe iso ngalahke Senjaki weh lah iki delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora ha sawangen Senjaki loh bukan sulap bukan sihir pokoknya ayo iki namanya nimblis sirahmu pecah dadi 8 Senjaki awas bejanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara wonten napa paman Bagong mabur nggih menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi menapa Bagong saged ngambah Dirgantara kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula sumanggaken nggih mabur lagi entas dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua ayo Sambato culke culke anak wani orang ngelimpis saka mburi culke dapur kaya ngene iso mabur ora mung mabur delok ayo udus ketak kowe Gatot Kaca kok JT men murahan gugu arepe dhewe ayo Sambata kowe mabur iso ambles bumi iso apa-apa aku trampil malah gak sawangen lho iki yo langsung ambles bumi cus edan ora edan iki tenanan piye ha mendel meneh aku kulino kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho ayo ngene iki piye ayo ndlup ayo kowe ayo metu gane atiku metu ya metu candak dening aku ayo Sambato untir gulumu pedhot modal kowe wela mentolo tenan to sampean ora mentolo sebab apa kowe wis ngece karo Gatot Kaca kowe ngias karo Gatot Kaca pun mang tugel wis ora masalah wis mang puntir gulu kula ilang dasar apa-apa engko tak gantine ndas tolo manisa cilik kae pedhot jangkamu mang pedhot hi merkane batimu wis rasa dadak ngeman karo Bagong mang pateni
ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngewiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya akeh semute to kene iki, Bang. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, alam dene kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, siapa lagi? Siapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja, Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tuh anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Lus. Jajo ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan sawangan, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delokane ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki dengan. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki? Oh, bajigur metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono kuwi, Gong. Ha iki piye iki ijek siji e. Ora mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pansane maye jek ngomong. Apa itu? Dimas Antasena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Sengengesan tak keplak sirahmu. Iya ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men. Rasa cerewet. Mundur.
Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong. Heeh. Ya nek pancen arep gendhak karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Kari wani apa ora? Ha to. Bus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tok. Ketok raine pucet tok. Nek aku gelut karo adhiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Wis ora ngono. Iki kan masalahmu masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa? Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gerute Antasena karo Antarja. Nggih to, Sederek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Iki ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwa. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngapa, Edon? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh nggih, nggih pun iki omongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atena ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Seneni bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Tak kira bapakmu ki pancen niati apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ana apa-apa? Noleo sik to. Tak culek matamu lho. Iya aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurawelang. sing mingkung niku Payung Tunggul Naga. sing kaya layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki wong edan ora. Nun ngapunten aku lho niku sok bales e biasane refill. Reflek nek ro gareng niku sok balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku Wis. Kuwi senjata cakra. senjata cakra. Iya. Wah, jana kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndorowati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku alat Waton kowe nyembah ping 3 ora kuwalat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa kuwi kotor. Emang kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wis suwe ya, Ding. Kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki.
Iki tengen, iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes, gawanen ngono nggih. Nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Nggo aku nyusul kowe. Oh nggih, lah dalah. Ora pati ndugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedol pusaka ngamarta katelune. Lajeng kepareng Paduka, Arjuna kula wonten maring adawu. Ora jeneng pun Kakang aja iki lawan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik namun dicoba ditodhi lahir batine Kyai Semar. Pareng Paduka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Marang Kang Suraya sowan Hyang Pukulun Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang kadiwatan. Nah itu lho mekaten lajeng menapa tindak Paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku ora suwe bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu Sembah kedah padha kadang. Kang kaya mengkono mbuya bakal becik kedadiane Kresna. Lajeng pareng Paduka kita bakal ulun paringi wadyabala. Kita bakal ulun suwun paringi ngampil wujuding wadyabala ingkang keduga nggiri Gudha lawan Semar. Nggone bakal mbangun pura kencana. Mekaten Pukulun? Ya. Lajeng sinten ing mengko dados rawang kula nggenipun badhe nyabaraken gayanipun Semar Badranaya. Tunggu sawetara ulun nimbali sowaning permoni ya Bathari Durga Kresna. Kula ngestakaken dawuh. Pandhawa tata gati Wisraya siung nyoma wingis tutuk mengolir kuwasela mangleng tutuk mengolir kuwasela mangleng permoni kula wonten timbalan ngadhawuh Hyang Adi Pukulun wantrangen Paduka miji dhateng wiswanipun ingkang ngarayi pun Mandya Bathari Durga. Kita aja enak-enak kapenak mesti wae akeh para berkasaan baju barat ingkang butuh pangan dina samengko nono inggih mekaten sabda Paduka Kresna sowan Semar darbi gegayuhan bangun pura kencana monggo Kresna butuh ruang supaya bisa nyabarake karepaning Semar Badranaya lajeng parang Paduka ketapna wadyabala angombyong marang lakuning Kresna supaya nggiri Gudha kabeh para kawula kang mapan ning Karang Kadempel. Malah kita ulun keparengake njarah rayah Karang Kadempel. Tobat. Ngaturaken genging panuring tanpa pepindhan Pukulun lajeng sakmangke rawit pun parengaken kula badhe sarembag lan nata Ndarawati. Ya mangsa Baraka Kresna wonten paring adhawuh Pukulun. Ora susah mapan ning Kayiwangan ayo tak kanthi manjing repat kepanasan. Sawise kowe mudhun ana ing jagat ana ing Janaloka. Kepiye munggo iku pertikalmu aku mung kari manut sing bakal ngetapake para wadyabala supaya nggiri Gudha kananing kawula Karang Kadempel aja nganti Semar kasembadan bangun pura kencana. Suwawi Pukulun kula dherekaken. Pukulun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Nur iki estaken dawuh. Kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Durga.
Kula menika mboten badhe tumut-tumut perkawis menika, nanging kula menika didapuk dadi kami tuwaning kayewangan. Kula menika nggadahi kewajiban njejeke sing bengkong, benerke sing luput. Ning pendak-pendak Adi Pramudia Bathara Guru menika menawi nampi aturipun ing Raka Gusti Pangdalu menika mboten nate dipun dahar cobi to. Lajeng kula menika maman wonten ing kayangan menika tasih dipun agem menapa kami tuwa menapa mboten? Kakang Rada. Punawi? Kula sampun matur. Inggih. Menawi Semar menika jalma wantah. Nadyan piyambakipun menika titising Kakang Ismaya nanging blegeripun titah lumrah. Ah nggih, leres. Ing naminipun titah menika menawi nggadahi gegayuhan kedah wonten pacobanipun awit menawi kanugrahan menika nyaketi pacoban menika ugi badhe andhatengi. Ah nggih. Menawi samangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang wujud nata Ndrawati tuwin para baju barat. Kula kinten Semar badhe kasembatanipun badhe ambangun Pura Kencana nanging menawi boten ateges wonten ceceking manahipun Kyai Semar. Anggenipun darbe gegayuhan sanesipun bangun Pura Kencana kados ingkang dipun aturaken Kresna menika kala wau Kakang. Dalah. Jebul kula mboten ngertos dhateng legetaning penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi tetala mekaten menika namung mujudaken satunggiling pacoban Kakang Rada kaleresan kepareng Paduka. Monggo dipun titip priksa sinambi nganglang jagat. Monggo Dik kula dherekaken Indra wonten timbalan. Tunggunan kayewangan ingsun nedya nganglang bawana nggih sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun Pandya Betari Durga. Kula nyadong dawuh samangke sampun dumugi wonten ing Janaloka kepareng kula nyadong timbalan kula Paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun wonten menapa? Tobat. Bisa. Ing atase aku iki dadi dewa arang-arang ketemu Janaka bareng aku karo Janaka. Tobat. Lah kok dadi umum kabeh getihku ora jajal. Ora satriya bagus ora jamak kaya Janaka piye nganti bingung lho matrapake karo awakku dhewe. Pukulun kula cemadong dawuh, Kresna kula wonten dawuh. Aku wis paring pangandikan kelawan jeneng para Kresna. Yen aku mung karita tuwuntat ketepake para wadyabala dene sira mangsa Baranga nggone gawe karti sampeka. Piye supaya mengko Semar gagal nggone bakal bangun Pura Kencana nggih ngestaken dawuh maring ngaten. Kula namung nderek kersa Paduka Hyang Adi Pukulun wis tak sawangska kadohan. Mengko yen wis kowe budal marang Karang Kadempel aku tak ngantapake para baju barat budal marang Karang Kadempel Kresna nggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Janaka lunten maring adawuh yen to wujud kaya ngene tak kira kulawarga Karang Kadempel ora ana ingkang padha ngerti lawan aku. Mula nggonku ngamuk ning Karang Kadempel samengko ora bakal kawanguran dening sapa wae. Mula jadi aja wujud kawujuding satriya Madukara salina wujud adhiku Cabagus Janaka. Klidralan sak piturute. Nggih. Kresna wis budal marang ning Karang Kadempel. Nggih. Wadyabala baju barat budalna. Kabeh ora tak wiji mbaka siji kabeh. Krit lampet brungkat kimpul dawuhku ya Jaramaya. Nggih. Susupana jiwane wong Karang Kadempel. Yen wis mbok susupi gawanan menang dandang mangure mbaka siji dadi panganing para baju barat. Wah, dalah. Ngaestu bodho dawuh Paduka Hyang Pandya Betari Durga mangkatipun para wadyabala pincang menapa. Ora ketang sambung apa cara lintang mangkat dina iki nun ngestaken dawuh sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Mel. Hah? Ndara.
Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Dene Ndara sampun maring ampil wujuding pusaka tetiga. Malah mboten namung pusaka telu cacahe ning klebu senjata cakra nggih katut enten Karang Kadempel. Kiai Semar satemene ora panjenengan ingsun praptana ing Karang Kadempel sayekti amung kepengin njumbuhake kelawan lelakon ingkang wis dumadya ing Karang Kadempel ingkang magepokan kaliyan Bagong. Nggih, pripun? Apa pancen kepara nyata yen to pusaka katelu tut wuntat kelawan lakuning Bagong? Mboten kleru. Pancen pusaka telu tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klima Sada pun dibeta dening anak kula Bagong. Lah pripun? Kakang Semar sayekti mung mbuktekake tegese ya wis yen pancen kedadiane kaya mengkono panjenengan ingsun ora dadi ngopo. Malah ingsun praptana ing Karang Kadempel sayekti mung jumurung marang kersaning Kyai Semar Badranaya. Ya Semar, prataku ning Karang Kadempel nderekake barep sayekti mung jumurung marang kersaning Semar Badranaya nggone bangun Pura Kencana. Muga-muga bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat Kawruwing Dat Semar Badranaya. Ndara monggo latri lenggah wonten pepengkeran langkung rumiyin. Mangke enten kedadosan apa nek pun padhang kananing Karang Kadempel nembe ajeng kula wiwiti anggenipun bangun Pura Kencana Ndara. Wah. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa, Tru. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Gong. Arep ngapa derene kuwi? Wis. Sing mburi loro karo ra trima terus apa piye? Gong aja ngono. Iki Kakang Garwaca Kakang Antarja wis sarembug karo aku lan wis manunggal karo aku. Wah, tak kira arep motol ndasku meneh. Ditugel guluku mau terus. Apa? Nek ra kenggonan Ndara Antasena modar aku wis ra duwe adik kok aku kowe. Wajar. Bagong aku njaluk ngapura. Padha-padha us ora basa karo aku. Nggih sami-sami njing melih niku nek anten perkara dirembug ora sak penake dhewe. Iya Bagong nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Mboten dados napa? Wi gatosipun napa, Ndara? Tekaku ning papan kene, Wa Semar saya timing kepingin jogo marang katentremaning Karang Kadempel. Jari si Wa Semar bakal duwe gawe. Nggih. Mula Kang Sangka kuwi mesti wae mbutuhake nom-noman kaya aku, kaya Kakang Garwaca apa dene Kakang Antarja. Nang kene aku arep bantu karo Siwa Semar Badranaya. Matur nuwun Den. Mletek penggalih panjenengan nggih. Nek ngoten kula titip katentremaning Karang Kadempel karo sampeyan. Nek enten apa-napa mangrampungi ae kula tak nemoni karo Sinuwun Prabu Darmakusuma nggih Ndara. Ya, Siwa Semar Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Aku, kowe, Bagong. Wah, telu mungsuh telu. Ya tegese jagongane iki komplit. Aku iso jagongan karo Ndara Antasena, kowe iso jagongan karo Ndara Gatotkaca, Bagong iso jagongan karo Ndara Antarja. Lah telu pas to. Nek kono loro kene lho telu, ora penak jagongane. Nek telu-telu ngene iki penak. Wis dadi iki, wis dadi kasut lho. Lho senengane kok njur ngejak sing ora-ora. Wis 6 iki jos iki wis. Mengkari sapa sing prigel, mengko bakal menang. Aja ngawur Gong ya. Ndara-ndara iki njaga Karang Kadempel. Ha iya. Nek nganti Karang Kadempel ana apa-apa sing tanggung jawab ndara-ndara iki. Ora aku tok Garing Petruk lan kowe Bagong ning ya kowe Petruk karo Bagong ya melu jaga bumi kelahiranmu Karang Kadempel iki. Oh nggih mesti. Mboten sadikane kula wis paham. Ngoten niku, iya. Mula sing prayitna ngati-ati, mergo bapakmu lagi duwe gawe. Nek bapakmu duwe gawe, ngendikaning para sepuh, ngendikake yen cepak kanugrahane, pacobane ya mesti enggal bakal tumiba. Mula niku, Ndara. Mula sing prayitna ngati-ati ya rengke ngestaken dawuh. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung
Ngramyang balaning Pandya Betari Durga wonten ing Karang Kadempel. Nalika semanten Raden Antareja datan prayitna den susupi balaning Pandya Betari Durga. Mila tananeh lamun lagak lagiane ora kaya Raden Antareja. Ngero kaya raseksa nyandak Raden Garukaca kager sarupa perpat punakawan wau. Tenan ora. Aku wis omong karo kowe nek bakale ana pacoban. Lah nggih kula ya kaget kok Ndara Antareja kok terus dumadakan to. Wae kaya suarane dudu suarane Ndara Antareja to, Ndara. Kok kaya dudu suarane Ndara Antareja to, Den. Ora sandadak dawedi ayo ditututi ring. Nek ana apa-apa tak tututane. Mangga ditututi ning enten apa-apa malah. Saling perkarane, Ndara. Hati-hati lho, Tru. Kita iki mungsuhe ora menungso lumrah. Ketarane Ndara Antareja meneng wae kok terus wae. Hati-hati, Bagong barang kuwi aja kon ngalamun. Yae niki akeh demit. Ngati-ati nek nganti kowe kangslupan, wah ngrekoso uripmu. Kunjang kanjing langit kelap-kelapaton. Berbincang ing risang mawes sandruk. Oh, ana kambil tiba apa ya, Tru? Ora kok, aku mak clorot. Kok nek nganti ngangslupi sapa-sapa? Nek ngangslupi Bagong wae ora apa-apa. Nek sing diangslupi meneng wae, ayo. Ra cilaka ta? Ngrekoso wae dhewe lah iya. Mula kudu sing prayitna ngati-ati iya. Engko kowe karo aku nek ora prayitna ngati-ati, wah. Ngrekoso uripe. Grimes Pak ya, Tru? Ora kok wong padange padang bulan kok grimes. Kok ces. Masa banyu udan anget. Ayo. Siramu kemebul ya, Tru? Masa udan kok digodhog sik nang dhuwur. Ayo. Woh, aduh, Gong kowe arep kena ngopo? Sing eling kowe kesusupan jiwane panjalmaning jajalanat sing arep ngruda peksa karo awakmu supaya kowe gendhasi karo adimu lanang. Eling ya Kang, eling Dimas aku wis eling Purwadusina Yayi. Wah, iki kudu ngati-ati kan. Mungsuh iki bangsa sing ora ketok. Nek Kakang Antareja ora prayitna ngati-ati ngrekoso lho Kang. Ya ngaturake panuwun Yai.
cah iki ya Kang Slupan to iki. Padahal cilik mana. Aja betul aja. Terus. Nah, ora ngerti Bagong niku iso mabur dhewe, gek cangkeme cungar-cungir. Aku iso ngomong karo kowe to, iki sing do tekan Karangadembel iki bangsa sing ora ketok. Kowe cekli sing kenceng. Sok. Apa kowe? Kowe kok dadi ngangslupi adikku lanang. Kowe sak penamu dhewe kowe. Lah piye? Cekli singkirke demite, Truk. Oh mangsane kaya sak penake dhewe ora. Ayo, minggat ora? Ora minggat susuri regane ngati. Cekeli sing ngene lho, Tok. Ben entek ya, men. Nek urung oncak demite, wah jejeli tetepan. Ayo, apamu kapan kowe? Rang? Wes e. Wis sadar apa? Wis. Truk. Eling tenan kowe. Wis eling. Iki truk diresekke iki truk. Gareng iki nekat banget Nanti semlempet nang ndi-ndi. Meneng wae. Wah, ora umum reng boyo. Kok kadang kala ki dilongi ora. Ben nekat kaya. Ha iki to, kaya dawa-dawa. Bareng iki wong jenes kacale kok. Wong ceroboh. Dronon. Petrus sing tak undang pripun? Bagong ki nyautan banget. Aku langsung gampang kesaut Iki nek kowe karo aku ora prayitna ngati-ati nyemelangi lho, Tru. Terus kula kudu pripun? Kaya omong karo bapakmu nek kene ketekan balane Betari Durga. Kabeh do nyusupi jiwane wong-wong Karangadembel. Terus njaluka japa mantra nyang bapakmu supaya iso nyingkirke demit-demit bapakmu ki wong ampuh, bapakmu ki wong tuwa sing setiti karo ngelmu kejawen. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong niki nek ora tak slametke wis gawa demit. Wah. Lah kok Karangadembel akeh sing ramyang nggih. Terus kula nyuwun donga saking bapak supaya iso ngusir demit. Ngapa emer kowe iki karo omong wae? Mbok yo sing tenang wae. Ngeling-eling japa mantra. Napa Pak japa mantrane? Ana loro. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Men? Atonyo lho, Biasane ki, Men, teguh nek slamet ngono. Iki kok dadi dawa banget. Iki japa mantra anyar nek nganti ora tok apalke karepmu lho. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Wis dapalke? Demit ora ndonga, ndulit. Aku kan ndulit terus. Wong japane ngono kok. Ndur ngincep, mah. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana Teguh Yuwana slamet saka saring Gusti. Nek ora tak apalke ra rampung-rampung. Setan ora ndulit. Aduh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Ayo, Gong, yuk. Didulit Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna kowen udah wis ra ono ya. Yitna Yuwana Lena kena.
Tego Yuwana slamet saka saning Gusti. Kok ora kleru, Gong. Wis gak ceket-ceket tau lak kepoyo. Oh iya. Udus. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena, Tego Yuwana slamet saka saning Gusti. Biar ampuh tenan iki. Ayo Gong, nyoto kok Gong. Ha. Aku udah ngentok demit e. Udus. Silet, aduh. Wah, wis. Aku kene kon ngapalke wetna-wetna ki angel rasane. Demit ora ndulit. Setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena modar we. Tego Yuwana salam. Selamat saka kersaning Gusti. Mati. Wah. Gleleng iki. Kowe kok ora tau kleru, Gong. Aku saiki gak ana. Oh iya. Ora arep tak gawe-gawe saiki terus. Oh iya. Demit ora ndulit setan ora doyan Yetna Yuwana salam-salam saka Gusti. Tego Yuwana salam-salam saka Gusti. Oh. Mudara. Udus. Demit ora ndulit. Setan ora doyan. Truk. Iki demite kurang ajar ya, Truk. Aku kan dadi tukang parkir. Lah ngopo? Jedeli sempritan. Ampun ya disebul. Demit ora ndulit, setan ora ya napa kaya ya. Setan ora doyan. Yetna Yuwana, kowe delok apa, Pras? Yetna Yuwana slamet. Aduh. Edan ngidoni barang, Truk. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana ngono. Terus. Kapamu kaman demit ora ndulit. Modar wae betot sisan. Modar. Ayo. Udus. Demit ora ndulit. Setan ora doyan. Ayo Yung. Yetna Yuwana slamet. Yetna Yuwana lena kena. Ayo Yung. Yuwana teguh. Iki kok atos men to? Kaya ngetek rasane. Luweh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Bener. Yetna Yuwana angel iki. Ya wong loro yo. Ha piye? Wis tak kowe sing ndonga. Ya. Wis gek demit ora ndulit. Demit ora ndulit, setan ora. Akhire. Kene. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetna Yuwana lena kena. Saka kersaning Gusti mati drengko. Sik tak kemu. Dirani kok. Wong matane mungsuh ki rasa jijik. Ah iya. Nek ora ngono ora mati. Oh, ngecap untu e, Gong. Ana ndi ngono.
apa kowe? Kae iki ana demit yo, men. Sampai nae ora. Demit. Tanya kowe demit ora demit apa? Ora ana demit kok. Bagong. Ana demit kok malah disawang terus. Tak donganane saka kene. Petro tak gajul ndasmu kowe. Demit ora ndulit setan ora dia. Kowe. Kok ditapuk to, Gong? Ora mung gana. Kowe iki disingkirke. Tak singkirne. Rasa nganggo japa mantra. Wong dudu demit kok. Masa kok ngene demit. Wah, iki apa, Tro? Tro! Wes konangan demite. Nendi? Wah, dudu kok mesti gila, yakin. Asli mesti gila. Iki wae udu demit iki mung blegere. Iki tegese mung ragane. Ning demite arep pengen paro? Pengen paro ora? Coba kaya ngapa? Tara! Oh iya ngono kok. Demit ora ndelit setan ora doyan. Yitno Lena Yuwana kena. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Apa mung mati kok dadak disilake lho. Ngandel ora. Kuwi sing jenenge Banaspati. Apa iya? Wah, jan wis ku nek tomatke suwe-suwe ngeri lho, Tru. Iso ngobong awakmu apa? Apa kok? Oh, tutupi mripate. Ah, iya. Aku kok ndelokke ora. Karepku arep tak tonton dhewe. Demit ora ndulit setan ora doyan. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yetno Yuwana. Oh gareng to. Tak kira tuyul matamu ora. Oh iki cilik pincang kaya tuyul lho. Gus, darantasena satu persatu pun padha kendang ngamrakana. Larta saking kuda Sangkara kala yen amotosa sangse ayo wong karang kadempel dadi panganing Sardula Seta. Mak Cilik eling sing duwe gawe iki Siwa Semar. Sampeyan dimong karo kakekne Semar saka cilik nganti dewasa. Apa kakekne Semar ming duwe niat pengen bangun pura kencana e sampeyan mentala ngrido karepaning Kyai Semar Badranaya Mak Cilik. Wah. Arak ngono eling ya ming mergo didhawuhi Kaka Prabu. So nenek ana sing dawuh ki dipetung bener karo orane. Nek bener dilakoni, nek ora ya ora usah dilakoni. Iya Antasena. Kono mlumpuk ning Karang Kadempel. Iya nggih. Amuk Semar iki jajal werka. Nek sampeyan pun gelem ngamuk kaya ngoten niku sapa sing arep ngalahke sampeyan, Cowi? Salira yaksa gedene kliwat.
Mongko sampeyan kesinungan tadigdayan. Nek ming telung kedheping netra wae karang kadempel ludes keles ning napa nggih ajeng kelakon kaya ngoten. Mangsawang to panjenengan menika kang paningal sewu isa maca batine sak pepadane. Mang tonton nek ana niat elek saka atine Semar mboten sah sampeyan ngamuk kula munggah teng kayangan kula tak nyemplungke awak kula teng kawah. Ning nek atine Semar sik mbok ampun kaya ngoten to Gus kaya ilang kawas kitaning Sang Hyang Bathara Wisnu Dara. Kakang Semar sepira kelupetanku aku nyuwun mangapura mboten apa-napa. Mang mlempak teng Karang Kadempel Durga sak wadyabalane kula singkirke. Iya ya Kakang Nayantaka. Durga ora gelem nggawa bali rombongamu. Mungsuhe Semar Badranaya. Inggih Kyai kula sampun kapok. Sing picak dituntun sing mrimpa digendhong. Wadyabalamu ganggu gawe katentremaning dulur-dulurku telung dusun iki. Mungsuhe Semar nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wukir marbak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung. Karang Kadempel pun padhang, Pandhawa pun mlumpuk, Sinuwun Darawati ugi sampun rawuh. Ya. Dina niki ajeng kula miwiti mbangun pura Kencana. Pura tegese papan Kencana niku wujuding sinesukya, papan sing kebak cahya, katentreman, kabagyan. Lan kawilujengan sarta karukunan muga sinanding pepundhen kula lan sedaya sanak kadang kula tridusun nir ing Sambikala Durga mendhak kala sirna. Ya Semar. Purnaning gatiwit sonten wau ngantos sakmenika nir ing Sambikala lancar samukawisipun. Upami wonten lepat kula lan minangka wakiling para anak-anak kula sedaya, adi-adi kula sedaya, kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah, mbok menawi Gusti ngijabahi benjang saged pinanggih malih.